Pol. Jis. Tekelen ta. Mie lo mie. Ya ampun Jis. Aku jare disambangi. Mbok pikir loro tapi ya aku disambangi iki lho. Lah ya. Arek lho. Goblok. Anake sapa? Anak Jijah. Jijah. Bayu. Mie sembungan. Gak poe enak, kurang nengah ngono lho. Kurang berarti kurang nengah. Kurang nengah. Oh gak teko. Disembung. Sembung mix itu ae. Mix itu. Loh, Jess. Nek iki jenenge mic enek kabele. Nek iku biasane wireless. Iki sambung iki. Gua sambung op. Mati. Tak sambung. Alhamdulillah, Jess. Mike mate. Mike mate. Kono mate. Ngono. Lo. Oh iya. Oh. Lai. Halo, lo.
Goblok. Selamat sore, Hei kamu gadis di sini. Jangan di situ. Nanti apa, Des? Nanti juga. Aku bengok-bengok ngene menilai ora iso. Iya. Iya borok. Borok iki wong listrik iki mate. Nang listrik mate. Maklum wayahe. Ayah apa? Wayah adan, makane di pateni sik karo Menghormati. Senajan kon ndak tahu sembayang. Lah iya. Senajan Kata sembayang. Alhamdulillah setelah alamin sore iki berkumpul nang dusun nang Gararum to. Sanggararum. Apa sih ini? Apa sih jawab? Well, sik ta iki lho, Cik. Umek karo kabel lho. Lho dawa. Alhamdulillah setelah alamin dina iki awake dhewe kumpul ning desa Sanggar Arum. Ning dusun ya? Dusun ta desa? dusun Sanggararum. Dusun Sanggar Arum, Desa Bejijong. Hehehe. Modele ngene. Biasanya kan tahun-tahun winginane jaranane Ajis. Saiki jaran Turangga Jos. Modele daerah kene lali, Bejijong. Iki ngono desa ngepeh. Iya toh. Ngono kok. Lah ya kok sampai lali awakmu. Aku lagi Bejijong ya. Bejijang Dulure kok kene Bejijong ya. Wong Mojokerto. Oh ngono ta. Lah kadang-kadang ta. Lah iya. Nggih napa? Oh nggih. Bolone wong Bejijong. Bejijong. Tapi no kene iki desa ngepeh, Desa ngepek. Modelmu Bejijong. lah ya kok gak enak dulure. Ah, tak sedikit tau dulure. Modele iki lho, jagoane iki lho. Jagoan apa? Kepanasan iki jagoane. Apa? Sampeyan ngisi kepanasan tambah elek lho kali. Sampeyan iki kepanasan lho. Iya, sama kali. Dijubek ngono. Arek iku kepanasan meneh cara ke jam 10 nukul terus. Bayuh, bayuh. Apa Jis? Raine tambah rusak. Tapi alhamdulillah Bolo-bolo Sanggararum. Sanggar Arum guyub rukun. Guyub rukun. Sing delok full. Wedok ayu. Lanang Sing ganteng. lanang ganteng. Banci yo ganteng yo ayu. Baji iki. Kon modelmu. Lah yo wedok ayu. Heeh. Lanang ganteng. Banci yo wedok ya ayu. Iya. Tapi alhamdulillah Bayu ijik berkumpul bersama jaranan Turangga Jos. Wes Putra Anom kalah keto iki. Acuk. Oh sing ecek-ecek pancet, Jis. Oh iya. Iya. Si tak susule ya, tak susul. Cek. Wah. Ayo gini. Loh. Arek kada belunge ngono rek. Lagi dulu rupa-rupa ya. Kaya oleh bahan ngono ta. Wes kebetulan kamu jubek. Kaya nemen. Aku tambah nemen jubek. Tak guweret sikile loro kabeh, Jis. Lho, karo kabeh tak guweret. Kecantol-cantol iki, cantol kendang iki. Tak tuju kapok lho. Apa? Gak usah ngomong ngono. Loh, iki lho, apa ta? Ya ampun. Bolone awake dhewe. Ya. Sing ngecek-ecek ijik pancet. Nek ngadeg awakmu lak gurung-gurung nek ecek-eceke. Nek luwe mak lungguh tok sih. Lungguh tok. Nek ngadeg ayo dinyetak tuh. Bokongin. Nek ngadeg iki
apine ecek-ecek. Apa maneh ecek-ecek sampai kedus keliling tambah oleh wakeh kok. Ngawur ae. Oga. Oh, iki ecek ngene. Awakmu kae ganti awakmu ayo. Wong ecek-ecek iki guys. Halo. Ganti aja jo. Ayo, Ajis. Dan tak tuh tidak. Tidak. Sisi. Kak enak yo. Kak enak bebas. Kak koyo iki coba nih. Ayo, tak tuh dibokonge. Ngono Jis, joget iku an bokonge katut. Iki mah gak pokoke tok sing katut. Lah apa Swara jero ya katut. lho kok iso? Ayo, ambek bokonge model ya. Tak tuh tidak. Bokonge. Awakmu sing ecek-ecek, ade sing joget, aku sing nyanyi. Ngadep rono. Ngadep rono ta ngadep rene? Oh, ngadep rene. One, two, three, four. Aku punya adik kecil, ku beri nama Ajis. Dia senang berlari-lari sambil meleti banci. Ajis, ku. Ajis, ku. Kok mau penak gak pas yo. Nek awakmu. Nih, sapa jenenge? Ari. Oh, penak. Ari. Oh, persis. Ngono lho, Ari. Lho temenan ketok. Ngono lho, Jis. Rar. Saya benar. Ari. Kayak kiri. Disawer lho. Ayo sawer. Gurung-gurung kok pamit mulih lho. Apa Jis? Wis jelas kancamu iki. Wis jelas iki. Kanca kental. Mesti ngulon iki. Jare sapa? Lah biasa ya aku. Biasa lak kulon. Oh, kulon. Nah, gak ta. Kanca kental. Aja kental. Iya. Terus dhewe iya kadung muring-muring ngono, Jis. Muring-muring iki medeni wong. Iya. Ya. Ya ampun. Apa ki? Apa? Lagu dhewe. Apa mulih? Lah kok gurung-gurung wis pamit mulih. Jaranan Jis kok pamit mulih. Jaranan ade dadi. Oh, Apa? Ayo dole. Iya. Pamit boleh jalanan. Awak sing nyanyi. Ecek apa? pamit mulu wis. Iki jalukane ditungkas Jis. Awakmu nyanyi karo Dadi. Gowo jaranan. Lagune lilo.
lilo atiku wis lilo najan ajenku lho Jaranan setunggal ngapunten Bapak. Ndi? Oh iya. Sis, awakmu dadi yo lah apa kok balik gak dadi ki lho. Dadi yo. Wis dikei gak digambui gak gelem dadi. Aku dadi ya. Dadi. Oh dadi. Borong. Ya merem aku. Aku mau merem. Merem aku dadi. Masa nek meremi dadi, Sis. Aku dadi. Lho alah. Aku mau merem awakmu gak melek. Kleru ya wong-wong yo. Kleru. Aku malah sing ngandak jaranan plek. Langsung aku dadi merem ngono lho. Awakmu gak melek. Lah iya. Pokoknya merem kuwi jenenge dadi. Dadi Pisan kas yo. Atiku wis lilo. Ono kok tak dadekno. Lah iya iku mang aku dadi lho. Aku nek dadi merem kok nek ngabi wong rondo. Wong aku merem gak patek ketok rondo ditabluk perek geblak. Ya apa? Sapa ngerti engko rondone gandoli awakmu. Tuwek kan. Ojo telah tuwek. Lotong nek kena gawe pulsamu kan.
Nek kabur saulo dong. Kena kayak tambahan kuota. Kuota apa sih? Kuota iki. Kena kayak tambahan kuota kon. Lilo. Lilo atiku lilo. Senajan batinku lara-lara. Enek jalukan maneh Jis. Awake dhewe kok mesti bagian susah ngene lho. Ayo kita cek tak gawe iki celengan tak tau. Dikon nyeleng. Nyeleng ge celengan iki. Dadi wong loro. Wong loro dadi merem lho. Kal rondo lak tobruk lak kapok. Dadi iki dadi celeng. Kon gak celeng wedok lanang iki. Ketoke lanang ketoke. Piye tak deloke. Oh, nang doke ya. Ya yo lanang. Genamu sih. Trepes. Trepes piye? Oh, tapi enek pentile kok. Jan apa? Iki mau Uci. lagune dadi celengan. Aja dirusui. Kate mlebu wedi demite. Mlebu metu meneh. Metu maneh. Mlebu metu meneh. Lho. Mlebu metu meneh. Gak bahaya ta? Bahaya tadi ya lemes deh. Iki mau wis mlebu. Mlebu seberapa teh? Kurang cepet, Jis. Langsung blek gulung-gulung. Engko suwitan ae ya. Engko suwitan ya. Sinanang gak usah suwitan wedok tok. Gak oleh suwitan wedok tok ae. Oh, sing wedok ae. Sing nyruwiti sing wedok. Ayo.
Sikile pitik aja mbok Tak cakot ngabluk silite mlebu cocotku. sik. Iki lho tanggung jawab ngono wae. Nangis lho. Nangis lho. Ayo. Nangis lho. Meneng ya, Nduk, meneng ya, Nduk. Heeh. Meneng ya, Nduk, tenang ae. Engko disayang karo Mas Ajis. Sayangi Jis ben gak nangis, Jis. Jis, sayang ben gak nangis. Lo aturi mundur ada ade cek ngene jembar. Ada Dik, rada mundur. Ya dipikir kancane dhewe ngono lho. Mundur. Ayo, cek ana panggonane. Nah, ayo. Nah, wong ancene ndadi yo ngene iku kadung gua sembarang-sembarang ora diwasno sik. Kok lho diceluk bolomu sik. Enek requestan saka sing sunat. Ngapunten niki enten requestan saking sing sunat jarene gelandangan. Mas Ajis kon dadi gelandangan. Ya gak pantes aku nek gelandangan. Pantes. Cak Elon mawon sing banten dandare cek pantes. Bapak wong gelandangan wong abora aku lho Dik ya. Lah niku lak pantes ah. Wis kasito ae ya. Aku gak pantes aku golek dhuwit suwen. Aku golek dhuwit cepet Cak Elon terus si bapak pantes. Lah iya. Rene lah ya. Cek gantian. Iki jalukane sing sunat awakmu tok lah lapo aku barang ini. Aku wis gak keduga ambek wong-wong kan. Aku gak digodugani. Iya. Kandhane kok kering Sing nyanyi sapa? Oh iki ngadeg kok. Gak sing nyanyi. Oh iki lho. Sing nyanyi. Nyanyi gelandangan. gak iso gelandangan. Kering sudah rasa air mata. Terlalu banyak yang langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan. Sisa orang yang aku makan cepat tercapai tempat terbentukan dari keringat matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku alami, entah sampai kapan hidup begini. Begitulah hidup yang aku alami,
sebagai lantainya hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan kecepatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Iki enek jalukan maneh. Apa? Cis, awake dhewe kon dadi wong loro, jaran sampe nambahno. Boleh katen dadi wong loro. Ayo dari. Nggih, nggak mundur. Bapak. Niki jaran. Pojok toh, pojok. Ayo, mundur. Adik-adik tolong. Kita tinggal di sebelah kamu ya. Ayo. Lali apa? Bahtera Cinta. Bara Cinta. Enten iki bara menyan iki. Bara Cinta lintune. Boten saged bara cinta. Denok. Dudeno gandolan. Dudeno gadolan. Dodoran. Dudeno gadolan. Denokku sayangku. Oh iya. Alah. sayangku sing ayu dhewe boleh pas dadi lagune pamit boleh.
Aku sudah dikit maneh. Diantem iki. Mosok ngumpet ae. Pandangane diantem iki. Ayo. Iya, sore-sore pada bulan. Woi. Sore-sore pada bulan. Thank you.
Ajis. Iya. Wakil lah. Iya, dihitung ke pengeluru. Ayo kembangin. Iya, iya. Ayo paduin deh. Ayo, lupur Rondo. Iya. Ayo teman-teman rojok mundur dikit.
Himati rezeki